Apa kowe kulat-ulat? You what's up guys? Good. Nice ru. The hot is not public ya guys. Artinya apa kuwi su? Panase ra umum. Oh su. The hot potato. Hah? Apa kuwi artine? Panase ngentang-ngentang. Wah. Oh no, what abang? Cih, gilani cuk. Mbahmu kuwi cuk. Wis meneng cuk, kowe ora diajak. Stupid guys, dudu stupid guy. Wes iki ya padha wae gobloke. Kowe ora apa-apa to, Bro? Ora apa-apa mbahmu. Kat mau digawe emosi terus aku. Sing kuwi Supurno baru karo hidung belang kayak anjing. Kowe awan kayak anjing barang. Yang nonton pun juga kayak anjing. Sing sabar ya, Bro. Boh, dasar lanangan pekok. Sabar.